Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi gaya pikat kok niken. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapannya. Kalau izin libur. Libur. Puasa. Tanggap poso sik tanggapan ya. Masya Allah, nduk. Lah lagi ketrima nanti kaya ngono ki mulo aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik iki pirang-pirang suarane becik iki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Nek sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya tenan awake dijaga tenan. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah ta? Nggih. Wingi Denganannya pas panggil jenengan kan 68,5. Heeh. Terus lagi? Saiki 68,3. Sudah banget. Wong sudah komane. Ya iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurungan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kabeh. Bapak yo ngono kuwi. Mbokmu anggen lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Nggih, apik pancen kaya ngono. Nek disawangke ketok seger. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus wong lemu iki karo prau tumpake ora iso oling, wis tenang. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan melewat lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ora iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang wae. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono. Obatnya sih, aku tak ngerti cah-cah saiki. Coba jenengan apa nduk kan niken santai wae tenan. Ben kiai-kiai do preso lek niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ya iso wong mangkake asline mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ayo cilikamu kaya ngono. Lipel-lipel mau buter seser mbiyen. Ayo. Saya iso modot dadi semono. Terus ra ngira iso dadi kiai. Wah, tenan tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu satemen nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang ya. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang ini kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do sudo ngono. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, Aman. Piye kira-kira isih kelingan ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Swanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Srining mau. Nggih. Sing kelingan. Tasih. Alhamdulillah, coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Ini kan Salindri. Bawane yang kleru Asmara Ndana, coba diaturake sing nganti apik kanthi becik. Angger bintang tamune niken kamera iso ping truwentel semono akeh. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener pas Sragen iki. Oke kuwi. Gurune niken biasane. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen nggih tresna. Mbah Parman. Ya dibawani ayo. Putri Kangsu Mesyeng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone? Esun niki apik apa? Sound system ya? Nggih. Apa iya? Niki to, Pak? Heeh. Ditambah sakniki to? Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya? Nggih. Ah iya. Oh, niki ngen jenengan Pak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah ya kene sampean seeling karo perjuanganku. Heeh. Sound sistem sound dalem iki kiri kanan iki asal aku anu biyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalung teko saiki ora enak lho gelang iki. Urung balik kan
Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya toh. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bugesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedang merotoli lho kan. Ah iya. Ngono kuwi golek bojo sing pinter. Sing dalu Pak Bak kan nembe rawuh sing ndi kemawon. Lah senengane. Ngayane mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Gayu karo Pak Bakirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane ya jandane mili ya. Ayo ayo. Nano tresno praktek ya awas terus perang belum ketentol ya. Ah ya aku ya saya kuat negas. Ilate kecopot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk perang-perang napa, Pak? Druk perangbrung. Ayo. Sing bener lho. Sing bener duk peranggung. Bismillah. Ayo. Druk. Ah. Duk peranggung. Ngebelo bebelo gubuk bakong ora bebelo bebelo wirat moyo tanira ya masa gundel Pak? Gugur mongko musti kelingan isih lancar. Ya ndek sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Terus
sih lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Apa iki tenan lho iki. Nene ndak langsung. Pelangga mau ndak padake perang ya. Niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun lho. Wis kulino ketok to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu para jenengan. Nate napa mboten nggih? Maksudnya Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Niki ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora. Nggih. Nduk kan? Aja lenggah sik nduk pisan.